Cok. Wah, lagi lho wong ndi iki lho. Wis gak ketok ya, mundur. Oke. Wah. Nyekat ngisor lho, Mbah. Ayo, Mbah, nyekat ngisor aku. Ayo. Ada lelenya. Ini nanti wong RT udah makan semua ini. Nanti sore. Jangan Om. Medurin ya? Nggih, medurin. Mas. Lele water karo apa iku? Ayo no, di. Untuk lele no, Mas. Sok ngagawani karo aku yo gawani. Nek lali aku luwung. Untuk jelas enak. Iki jenenge kotes sih. Nah, ini kotes teman-teman. Ini kalau di Kalimantan namanya haruan. Kalau secara nasionalnya ini ikan gabus. Oh gitu. Kotes, kotes. Rendangnya sesuk kena nggo rencek. Kene iki njih. Doa entuk gudi yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat itu dimanapun Anda berada, salam sehat, salam sejahtera selalu. Kembali hadir dengan penghiburan dan informasi. Buat teman-teman Dina dimanapun Anda berada, terima kasih yang sudah support sampai saat ini. Terima kasih yang sudah like, sudah share, sudah komen. Dan saya ucapkan juga yang baru menemukan channel ini, dukungannya dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Selamat menonton, semoga terhibur. Nah Mas, mulai betul. Oke teman-teman, kita lagi golek iwak ya, nyari ikan di sungai atau di kali. Sing golek jeneng kono. Wong ndi? Maksudnya sing golek wong ndi kok? Jadi gerobok iki, teman-teman. Dalam pundi, Mas? Kunir. Bentuke apa iki? Walah. Sewitik nih tuh, Pang berapa tuh? Mau 5. Lagi lo, perwaderan ki. Melak aku di. Melak. Akeh wae. Wes ada. Entuk endi le? Lah entuk ada kerapak lah. Nek tanggone ndek. Tak kira, walah, ndi Cok? Walah ki lho. Gede entuk Pak. Entuk gede tenan. Cek. Waduh entuk wah ki, Duk. Di, kita lagi Mas. Banyak nih. Iwak banyak. Kentong black. Banyak. Untuk anci.
Wah, lala. Maring kok kalung iki. Lah entuk ndi lho, Sing? Wah, iki tak do iki. Ndi? Pesep iki. Wong ndi iki lho. Iki. Pesep. Gak ketok ya, ndur-ndur. Iki. Oh iya. Kancane wong kunir teman-teman kuwi iwak sampai tok kene itu. Bukan kecil. Iki anake kucing iki penting iki. Oleh coba. Gak matel. Matel ora? Anak kucing nek wedi. Ndi patele? Kowe ngerti patel ora? Patele sing ndi? Ndaku anakku. Ayo main roy, ayo. Cah. Kamu kurang apa? Kuwi rajane ngliwat cah kene Mas, cah cilik iki. Dan tom ndi, Mbah? Mana sabah? Ndi, Mbah? Delok, Mbah. Kaset. Wah, lah iya e. Wah, lagi lho entuk Mbah dari Kerwaras kabeh emang wonge mepe gabah. Alhamdulillah. Sehat tok yo ndelok aku kok. Lah kalau kayak Ya, aku pengen jenenge pecak, teman-teman. Lek. Ini pengki atau ikrak. Oh, iya pecak iki nggo adong. Ya, nek iki krak utawa pengki iki. Krek masale sangka pring. Ya, aku iki. Nek tahu asale sangko. Sangka dhelé. Lah aku iki. Ayo Dik, ndi neh ram Dik, melon Dik. Kalah aku. Di petualang dusun iki, petualang dusun Kijing, Meduri. Melok aku pokoknya, melok nyemplung. Ayo. Wah, ki batere dhewe. Cah pira Mas kancane Mas? Cah pira? 5. Wong 5. Lho, gropyok iki tanpa ubat iki, tradisional iki. Lah ka sapa sing dhuwur kae? Kalah Mas, kalah. Tungul-tungul. Kalah. Oke. Ketok enak bringose mbyah ngono monggo. Lagi sak krasa ki entuk sapa ki? Entuk ora lagi. Dek dingkluk ae. Ya. Lah Andi entuk goro-goro. Andi entuk anu lele waki. Dan dia entuk. Ini lah. Iki ta. Oh, urang teman-teman. Urang kawan. Ini ada lelenya ini, teman. Lele. Ada lelenya. Ini nanti wong RT udah makan semua ini. Nanti sore ini. Satu kampung. Piye entuk endi, Mas? Sampean kunir po Canganom? Kula Meduri, Medurine ya? Nggih, kula Meduri. Oh, Akeh. Canganom gini enak. ana Canganom barang? Oh, Meduri ternyata ki bolang Meduri karo bolang Canganom ngumpul nang kene awar bolang Kijing. Kijing ya Meduri, teman-teman. Iki mulai awet kondi Mas, Kon dhuwur apa kok kene ae? Ketoke jek enek potese ora le, mbok ubek ae. Lele yo. Lele naki yo cah cilik-cilik entuk waki. Aku mung nyerah nang kono bingose kok jebabrah ngono. Iya, mulai aku tambah. Rahu. Aduh, orang tiba. Orang lho, aku yo melok ngentokno orang lho. Piye? Kodhok lho yo enak.
Sama Mak Andi rabi untuk kunir nih ya. Andi. Sanggamungan. Iki lho entuk wakih iki lelene delok. Di Mas ndok. Cek Mas, sepil entuk Mas. Lele wader karo apa iku? Urang. Wis kali kene yo ngene iki enake. Ya jek urange nduk cak aku. Ya. Ya aku no lumayan no. Di. Untuk lele no Mak. Sok nagawani nyekel. Aku yo gawani. Sok rasakan ya. Nah, lele lumayan. Goblok-goblok ya, goblok-goblok. Mang aku roh tenan kok menona. Masa iki mang sene iki. Empo ora ketok-ketoke sungote tok. Ki nang krasake entuk sapa? Lali engko, ketigo. Nek lali kaya luwung aku. Nek lali aku luwung. Entuk temokan. Kene kari kadung. Kebur dik. Goblok ngono lho. Ben metu sing nang leng. Gak, bakal kuwi plastiknya ulet. Kilo. Kilo Mak. Kilo. Urang. Oh alah, gak roh pisanane mari. Kono lo ngambang ketok sirahe lho kae. Lho, jom sire gak iso gak lho ya iki lho. Entuk, ndi do? Ayo wis yo. Wis gak eneng ngetok iki wae. Lek ngedit channel rekam saka video lek. Ya yo. Andi inget viral meneh. Lah aku, Dik. Akeh mang nang dhuwur. Piye? Suara udah mana ya? Iki lho Mas. Wah, kowe entuk sapa iki? Ki mana aku? Kuwi lho dibrengkas Wino. Jelas Wino. Iki jenenge kotes iki. Nah, ini kotes teman-teman. Ini kalau di Kalimantan namanya haruan. Kalau secara nasionalnya ini ikan gabus. Oh, gitu. Kates, kotes. Coba kotes, kates. Ayo. Wes kok mencari Pak Beko. Ayo wis ora wadi no. Wes disuruh make. Engko wonge padha ngaleh. Ngetok nek wong mai beneran. Delok ki aku. Lah kuwi beneran ki mbok glandangno sesuk kena nggo rencek. Kene iki jemblong ki lho mesti ndelik rene iki nek blok kotes iki. Blok kene-kene iki lho Mas paling. Untuk ayo lumayan ben sing saithik kok. Kal Dik. Kae lho. Coba entuk gudi kok. Entuk mundi. Lele kuwi ndase medhu. Sirahe empuk kuwi lele kok. Entuk mundi ndak? Delok.
Tintane ketae wis ra gelem medun, Mbah. Ijek ana semudun apa ora? Ini lho, entuke opo sih? Lah iki jenenge pecak iki. Nek jaman biyen, nah saiki mbuh apa iki pecak. Ya pecah. Pecak ya, alat untuk menangkap ikan secara tradisional. Untuk kepiting. Japet malah. Oh, tadi tuping ini modelnya ben gak mencolot. Oh, iya. Iwake nyolot. Oh, mbok pokoke entuk akeh kan. Ya wong nang dhuwur kok. Kurang tapi teloaten mbek Maksum. Masuk. Lah Maksum weng golek urang ae, Mak. Telaten urang akeh kenang Keri kok. pindah mengisor teman-teman. Ya sing seru ketok ngisor iki. Iwak sing gedhi padha ngalih mengisor. Gede-gede campur empuk-empuk. Kono lho sekat ngisor paling. Ya ini teman-teman. Kita pindah ke bawah ya. Pindah ke sebelah sana. Ini dalam rangka bolang meduri. Bolang pisang anom, meduri dan kijing ini ngumpul dari siji. Kan untuk kotas dewe dik. Kan untuk kotas dewe. Kene lho, Mbah. Nyekat ngisor lho, Mbah. Ayo, Mbah, nyekat ngisor Mbah aku. Ayo. Iki nyekat ngisor, Mbah. Nyekat ngisor karo Bae. Ngisor wae malah padha mengisor iki. Dubek-ubek kon dhuwur iki wae padha mengisor iki. Wes gak eneng tok kene. Jadi sendale sapa kari nang kene iki? Wah, aku dong. Ambut. Lah kuwi engko wong sak RT mangan kabeh, Mas. Oke. Iki wes berarti. Wes, oke teman-teman. Mungkin hanya ini informasi yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Ternyata singguli iwak wis laut pulang ke Meduri. Terima kasih yang sudah support. Terima kasih yang sudah like, sudah share, sudah komen. Dan terima kasih baru menemukan channel ini. Jangan lupa like, share, dan komen. Dan juga subscribe. Video saya akhiri sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.